Cika Asih Oze Sumogo Teka. Ya, terima kasih untuk Mas Dono The Rocket yang punya channel YouTube Barongan Jepara, dan juga Sa Audio Sound System, dan juga tidak lupa ada Supo Foto Karanggudan dekat kampus derek Monyet Puyuh derek Nomor Kayu Bagio wonten griyanipun Bapak Piono Guru Widyat Lestari. wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu. Mugia jaya ing selati seni barat Cilacap. Ing sadaya menika kula saking rombongan saking seni barat Cilacap ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sinabi sepi persetuan saking Bapak Piono salah Ibu Yuni Dian Lestari. Bapak Piono salah Ibu Yuni Dian Lestari ing sadaya menika nggadahi hajat inggih punika netakaken ingkang putra ingkang asma Rasya Alfa Rizky Atasur Rahman. Mugi dadosaken putra ingkang berbakti kaliyan sampun kekalih. Ugi ing sadaya punika boten kasupen kula saking rombongan ngaturaken matur dening panuwun kagem pemerintahan setempat inggih punika Bapak RT, Bapak RW, Bapak Linmas, Bapak Lurah setempat ingkang sampun paringi rombongan. Seni barong silase ing sadaya punika badhe ngadelaken Jawi ingkang amat sepeda inggih menika badhe ngadelaken tari barong utawi barongan ingkang badhe dipunasta dening Bapak Susarto, Bapak Utomo ugi Sony lan sak rencangipun. Ewan dene pendol kalian tembung pendol badhe punasta dening Bapak Supriyono, tembung badhe dipunasta dening Derek Vian. Ingkang awakalian badhe ngadalaken inggih punika tari jaranan utawi tari reog. Ingkang badhe dipunasta seniwati saking Sidoarjo inggih punika Saudari Jenny, Saudari Diva, Saudari Zahra lan sak rencangipun.
Ingkang angka 3 badhe ngandhalaken tari Buta Gedruk. Tari Buta Gedruk samangke badhe dipunastos daya saking seniman-seniman saking seni barong Sidoasih. Dipun sambung kalian tari Puwong. Ingkang salajengipun badhe ngandhalaken inggih punika tari ondel-ondel. Inggih punika wonten Bakipli Baronggo ugi Bodong. Ingkang badhe dipunastos Bapak Supriyono, Saudara Pandu, Saudara Fian. Salajengipun badhe ngandhalaken tari Macan Kumbang. Tari Macan Kumbang samangke badhe dipunastos dening Derek Jalil, Derek Wahyu, Derek Yohanes ugi sarencangipun. Ingkang angka 6 nggih punika pungkasan badhe ngandhalaken tari Singolodra. Tari Singolodra samangke badhe dipunastos dening Saudara Sawi, Bapak Bolet ugi Bapak Encus lan sarencangipun. Boten panjang saha lebar manawa pesane sarengan kados napa bebereng cariyos saking seni barong Sidoasih. Nuwun. Para Bapak Ibu, Kerabat Bayu, adik-adik sedaya kang hormati, khususipun warga saking Dukuh Ploso Karanggonan ingkang kula hormati, kala wau sampun menika diparingi opening salam pambuka saking Paguyuban Seni Barong Sidoasih pimpinanipun Bapak Mintarno saking Gunung, pewaris saking Bapak Jojo Swargi. Ya adik-adik, semangat nggih. Barongan nggih. Saiki nggih. Ayo tol, buk, ingon-ingon